Jik jik.
Wigati ning sedaya ngaturaken gunging pamuwun ugi ngaturaken wilujeng dalu sagung Bapak Ibu para tamu sekalian. Gadining sedaya rendene para kadang campur sari distra musik ingkang media saking Jogja, Teguhan Sidokerto, Sidorejo. Rendene pangarsa raka Mas Bima. Lah iki yaene kok ya wis teko iki. Katerakan gunging panuwun. Dene swantini balen hamba gugati panjenenganipun Bu Sukati Ibu Munjariyah saperlu hanetepi darmaning hagesang rendene amih mbah ingkang putra putri kinasih. Dene nggih Nimas Ayu Siti Endang Hermawati. Putra putri kinasih panjenenganipun Bu Sukati Ibu Munjariyah. Mriku sampun kaji netu kramakaken kalian Rama Mas Bagus Sigit Wahyu Febrianto. Jalu Taryagung panjenenganipun Bapak Sungkono Ibu Suhartini ingkang mijil saking Pandak Cepoko Panekan Magetan. Rindene ugi sowan manung Brama para kadang distra kasengguyung wonten bajai audio ugi wonten Taufik video syuting ngaturaken gunging sedya ngaturaken gunging panuwun kunjuk Bapak Ibu para tamu sekalian ingkang katempen rawuh sekajian lelenggahan ugi nikmati pasugatan ingkang sampun samapta sinambing laras tetembengan sinareng para kadang distra nyawi jimanum bromo wonten trihangga widyapati ingkang sampun samapta ing gati siyaga ing dhiring aturaken suguh tata tembangan. Dene kawedhang dalem menika ugi peparinge dipangestu kunjuk pinangeten sekalian Nimas Ayu Siti Endang Hermawati kalian Rama Mas Bagus Sigit Wahyu Febrianto. Mugi-mugi sedaya kanthi peparing pangestu Bapak Ibu para tamu sekalian anggenipun anggebir samudra bebrayan manggihya kawilujengan wiwit purwa madya wasana. Dene dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tuwin wabarakah Allahumma amin. Bebasan kadosa atur runtut rindene daya mimilan mintuno inggal-inggal pun paringi putra putri ingkang soleh lan solehah Allahumma amin. Para tamu sekalian rindene sewanti nimbalan para kadang distra ngaturaken suguh tata tembangan lumampah lon-lonan kunjuk Bapak Ibu para tamu sekalian. Rendene trihangga widyapati sampun samapta ing gati siyaga ing dhiri rendene nuwun kawula nuwun. Thank you.
para katuraken wilujeng dalu kunjo Bapak Ibu para tamu sekalian. Mereka nggih alhamdulillah rentine sepan tinimbalan abang gugati panjenenganipun. Dan ini Bapak Sukarti Ibu Munjarinah kebareng aturaken sugoto tetembangan kamu dengan dalam punika kandi sedaya iji pengen itu Bapak Ibu yang sedaya rawuh kunjungin aja sekalian. Dan ini Mas Ayu Siti Endah Hirmawati kalian Roko Mas Bagus Sikit Wahyu Febrianto Jalung Tanah Agung. Dan ini panjenengane pun Bapak Sungkono Ibu Suhartini Egang mijil saking pondok Cepoko Panean. Gati ning sedya sekejangan akhir pun lenggahan Bapak Ibu para tamu sekalian. Hani Bali ugi hampir sani. Keridhaan yang tetembangan sinar para kadang campur sari distra musik. Egang mijil saking Teguhan Sidokerto Sidorejo. Rintinya pun Pangarso Roko Mas Bima. Ugi kasengguyung kadang kalau wonten baca audio. Ugi wonten Taufik video syuting ngaturaken gunging panuwun sowan manung Brama derek nopora kadang campur sari distra dening kabudayan dalu punika pemaringi pangestu kunjuk ambang gugati ugi pinangetan sekalian mugi-mugi kepareng pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Karya Jagat panjenenganipun Bapak Sukati Ibu Menjarinya anggenipun saperluhan tepi darmaning hagesang kami mawon ingkang putra putri kinasih wiwit purwo madya wasana tansah manggihi kawilujeng rendene kanthi sedaya karawuhan panjenengan iki pangestu kunjuk pinangetan sekalian mugiya dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah tuwin barokah Allahumma amin. Kawedhang dalu menika nderekno para kadang distra kasengguyung trihangga widyawati ingkang sampun samapta ing gati siaga ing dhiring aturaken sugata tetembangan. Rene kepareng sawontawi sak mangke mbok bilih Bapak Ibu para tamu sekalian nderek tetembangan nyumpun tetembangan lelagon menapa ugi pisumbang dono swanten ing mangke sawontawi kepareng wekdalipun mangke kasuwun sinaget sinareng para kadang distra. Gadhi sedya rene kok kani maning sing pambudi sekejok nanggih perlenggahan mirsani tetembangan ginelak lampahing sinareng para kadang campur sari distra musik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareng aturaken salam hormat salam taklim saking kawula. Radhi-radhi nenggo kadi manis sing pambudi sagung Bapak Ibu para tamu sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'da. Gojo hadiratil muktaramim Rama Yai Ibu Hajah Konco Satri ingkang rinten dalu sumanding kitab suci wahyuning ilahi robi rindene dalah kula panjenengan sami menika ingkang dados panutanipun kunjuk para pini sepuh sesepuh dalah aji sepuh ingkang satuhu kinabekten ingkang mampan wonten ing Teguhan Sidokerto Sidorejo Magetan Jawi Wetan.
Boten kata lumber ngaturaken agunging panuwun kunjuk hamenggugati panjenenganipun Bapak Sukati sekalian Ibu Munjariyah sakala bangsa Rendene Kandi kemareng hanatepi darmaning hagesang kami mau ingkang putra putri kinasih nuningin Imah Siti Endang Hermawati sampun kajine tukramaken kalian Rama Mas Bagus Sigit Wahyu Febrianto Jalu Tanoyo Agung panjenenganipun Bapak Sungkono Ibu Suhartini ingkang mijil saking Pandak Cepoko Panekan. Sholatu wassalamuhu mugi kunjuk dumateng kersanipun jujukan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rene-rene kanthi peparang sedaya berkah hikmah ugi nikmat sehingga kita sedaya tasih makempal manunggal nyawiji anggestreni ugi hangrawuhi menapa ingkang dados hajatipun panjenengan Bapak Sukadi sekalian Ibu Munjariyah kandi wilujeng boten wonten aral satunggal punapa Allahumma amin. Ugi ngaturaken gunging panuwun wilujeng dalu sagung Bapak Ibu para tamu sekalian. Redene kepareng sumandini balan para kadang campur sari distra musik. Kepareng ngaturaken sugata tetembangan lelipur. Trihangga Widyawati sampun samapta ing gati siaga ing diri setunggal baga setunggal rintini jemeneng ngaturaken salam pakurmat kunjuk para tamu sekalian ugi kasing kuyung nika wonten baje audio ugi kadang kawula wonten taufik video syuting semen lumarap tinimbalan keluarga ageng peparingi dipangestu kunjuk pinangetan sekalian kunjuk Imah Siti Endang Hermawati kalian Rama Mas Bagus Sigit Wahyu Febrianto pigatining sedya Trihangga Widyawati sampun samapta ing gati siaga ing diri wonten Nimas Ayu Desi Susan Distra lampahan gue coba dengan nomor kali wonten Imah Ayu Nila Distra jagep angka 3 Trihangga Widyawati redene wonten Limpas Ayu Tika sinareng para kadang distra musik perlegaan riyin samtawis dene ginelak lampahing tinarbuka kridaning campur sari distra musik rene kawula pandhawara menika wonten di Pas Sigit Singa kadiri sedya nderekno para kadang campur sari distra baje audio ugi wonten
Taufik video syuting katuraken gunging panuwun. Thank you.
paring aturaken gunging sedaya kanthi salam makurmat tetep bae kanthi narbuka sinar para kadang distra. Yang miji menem drama menika wonten kadang kala baca audio ngaturaken gunging panuwun. Rendene ugi menika dipun live streaming video full HD saking kadang kala Taufik video saking ngaturaken gunging panuwun. Wigatine sedaya Bapak Ibu aturaken gunging panuwun karamuhan panjenengan mbobile ngaketepen rawuh wilujeng rawuh wilujeng lenggahan segejak nanggene perlenggan sinambi ngeras tetep pengen sinareng para kadang distra. Rene-rene niku sampun wonten ingkang namung lumebet es aku ning kene iki senengku ya ngene iki wis urung lekas iki panyunan wis 50 ning kene iki wis pokoke tenang kanca-kanca distra niku santeke solar gantine ing sedya tetep pengen nduk nila aku pokoke milih sing tengah wis ora bakal sing kiwa-kiwa tengen wis pokoke pilirane heeh gantine sedya daya-daya jumeneng sinareng para kadang distra wonten nila nduk jumeneng tak derek nawang manis. Wis, pokoke nganggo busana saya ngono kuwi. Wis ora apa-apa, rasah disepoti. Biasane disepoti iki mbok babar blas. Mergo ora dicepoti iki apa kahanan dina iki mau sangar. Kok sangar piye, Mas? Ana ing Brang Kidul. Panjake komplit belas ora ana penyanyi. Alhamdulillah. Nah, mongko awake dhewe iki sak ndase sak sikile. Sowan ana ing lingkungan Teguhan. Yang wiji nderekno pepundhan kawula Bapak Sukadi sekalian Ibu Menjariyah. Nggih, Mas. Mula ning kene iki para kadang niaga, para kadang widyawati menika sepepek komplit alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki ana iki panjake genep ora ning sing nyanyi terus arep nyapa? Ya ben dinyanyine panjak-panjake ngono to, Mas. Gantine sedya menika tasih wonten ing Wulan Riyadin yang ngaturaken minal aizin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Noten, wis pokoke mulai bengi iki 00. Wis pro luputku ya ngapuranen. Wis pro luputku ya padha di ngapura nggih. Noten, nderekna Bapak Ibu, apabila gadai kalapatan nggih nyuwun dipun ngapunten wonten ing dinten Fitri menika. Allahumma amin. Sang kok ya senane sisi maur. Heeh. Kala wau nduk nila. Cek kula. Aku engko selak keri selak. Oh, lakiku. Mriko wonten asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dulur. Minta lagu mari kangen bablas ke si kucing. Nggih. Eh, semangka dipun pinangkani. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aizin wal faizin, mau minta lagu Mas Dinda jangan marah-marah. Salam kompak untuk semuanya dari Mak Gosong. Ugi saking Kang Darni bener langgam setia tuhu. Ugi wonten langgam ngimpi katur Bapak Sukadi sekeluarga sedaya tamu undangan. Ngaturaken gunging panuwun Pak Darni. Mriko mbok bilih sampun dipun pinangani ngaten. Nggih, Mas. Lagune mari kangen mengko bablasne si kucing ngoten wis lumampah lolonan ginelak para kadang wis wis ora sah pucet tanggal 11 Mei wis lumampah setengah hari sing pucet kan gak awak-awak ngene iki to Mas ngono iki modene lho delok to sawangan lek kriap kriap wis kudu iki modene nambahi job loro bengi iki terus dibacok wong mulo to mulo aga gantine sedaya para kadang desa panyuwunan wonten mari kangen mangke bablaske si kucing ngoten. Wis butuhe ngono kuwi lho Mas. Ya yes, pokoke ngono kuwi alhamdulillah menika nggih pun tenggoni para pepundhian kawula ingkang mangke sampun tawes bawa bilih derek tetembangan kuwi Sumbang Dono Sumanten. Alhamdulillah tamune wis jan kebek. Jan kaya apa Mas? Banyu mili lho Mas. Banyu mili. Ning sakmene mbane iki ora ngambah lemah kabeh, Nduk. Lah masane demit to Mas ora ngambah lemah jare. Lah yo nganggo sandal, nganggo sepatu ngono kok. Oh iya Mas, ya ampun. Tengajeng kula nggih ngoten. Oke, dipun adosi wonten mari kangen labaske si kucing ngoten. Gantine sedaya Bapak Ibu. Nuwun kamula nuwun semangga.
Dika panyuwunan sampun dipun pinangani. Mari kangen bablas nang wonten sing kucing. Sakniki sedaya alhamdulillah nggih tamunipun wis senasa kala wau sonten wis udan nangine ora karu-karuan. Berarti udan iku mbeta berkah. Mugi-mugi nika peparing berkah barokah saking ngarsanipun Gusti. Amin Allahumma amin. Amin ya Mas. Pokoknya pepek dari tamu ini pun, wes, menikah, wes, alhamdulillah. Pihak ya mas. Alhamdulillah, pokoknya terang ini, mau gini ini mesti piantun meriki guys. Mbak pilih kerungu, mau nonton diesel di Muni, patutnya diparani. Masa diesel dok Muni ini? Piantun seni meriki ini, wes, pokoknya, sok kapan? Tanggal jiwa kesenian ini melebihi rata-rata nih. Jadi, yang sak mongso-mongso ini, para pepunden, sedaya kemawon Bapak Ibu ingkang rawuh wonten mriki niku derajate karo wong ning dhuwur panggung karo sing bapake para tamu ingkang lenggah wonten ngandhap niku sik luweh dhuwur wong sing ning dhuwur panggung. Yo yo kok iso Mas? Lho, aku wis ngatur. Wis matur ta? Bapak menika sedaya kemawon ingkang lenggah wonten ngandhap niku luweh dhuwur karo wong sing ning dhuwur panggung. Oh bener Mas, luweh dhuwur lho wong aku ki yo ning dhuwur kok e. Kan bapak-bapak itu. Nah, ngoten ngandhap lah ya luwih dhuwur karo wong sing seneng dhuwur. Aku nang dhuwur niki lho Mas. Yo. Aku ora seneng nang dhuwur. Lho kan aku Mas sing seneng. Kan senane sampean yo ten ngandhap ten niki. Nang dhuwur ki ngempet. Biasane ki ngempet kaya baining segara. Apa iya to Mas? Iya. Siman kae biasane engko mulak malik wis ngono wae. Alah. Dadi desa ja pangapunten Dik Dila maturaken gunging panuwun wis ayo-ayo wis kaya sinelak aturaken gunging panuwun nika kedaring tetembangan sinar para kadang campur sari distra ugi wonten panyuwunan nika saking kadang kawula panjenenganipun Bapak Sukati Ibu sekeluarga menika mugi dadosna selamat berbahagia kagem sedaya tamu undangan katur Bapak Sukati sekeluarga aturaken gunging panuwun saking Pak Darni bener gatine sedya Desi, gantini sedia daya-daya lumayan jumeneng sinareng para kadang distra monggo katur. Cek dalu Dik Desi ugi menika sedaya sak kanca barayat Mas Bekti nontonaken lujeng dalu. Wis kok bagian dicadhong. Nika ngaturaken wonten panyuwunan saking Bapa Darni nika langgamipun setya tuhu langgam ngimpi mangke kagem Bapa Sugati sak keluarga ngaturaken mbok pilih koleksi mangke dipun aturaken sinareng para Mbak Yu ingkang setunggal nika. Mas Bima. Monggo. Atiku lega. Gatine setya, mbok pilih mriki dipun mangke Bapak Ibu para tamu sekalian derek nata tembangan kasumanggaaken. Gatine setya. Lumampah sinareng para kadang distra, ugi wonten baje, tartamtu wonten Taufik video syuting ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu para tamu sekalian. Yo, katur sinareng para kadang distra wonten Desi Susan. Jadi ini anu ngaturnya panyuwunan kemawon Mas. Menika wonten setya tuhu langgam ngimpi saking Bapa Darni anturaken setunggal rumiyin ngaten awit menika tasih wonten panyuwunan lain. Monggo. Wonten setya tuhu. Oke, kula aturaken. Thank you.
pengen kacur moga suka disukai warga ugi tertentu sedaya para tamu pengen dari kata lo tegahan mau tau wis yo halo halo. Gule solar ya pun dugi. Nyati-nyati dia segi manggungnya yuk sepokok kawon terang gak atas mekaten. Nek jeglong mus sandalmu udah dirambak. Ini apa ya sing aturaken matur sembah nuwun Pak D wis damel kedikan mukyanto berkahing aturaken setu kata tempengan panjunan saking Kang Darni bener menika wonten setya tuhu setunggal baka setunggal pun pirangkani ridhine Bapak Ibu para tamu sekalian sakjane ibu lelenggahan yang wiji menika pangapunten menika nggih ngawastara panjenenganipun Bapak Demang menika Mbah Lurah nggih sampun rawuh ugi Mbah Lurah sepuh nggih karo pohan menika ngaturaken gunging panuwun ridhine suka tata tempengan sinareng para kadang destra mugiyo wibit purwong madya wasana tansah mangke kawilujengan anggenipun derek dedonga anggenipun hamangku gati panjenenganipun bawa sukati ibu munjariyah hanetepi darmaning gesang ngaming wonten kang putra putri kinasih mugiyo kasembadan boten wonten aral satunggal punapa kadene sedya Nimas Ayu Tika sinareng para kadang distra yuk ngaturaken jumeneng sugata tetembangan lipur kunjuk Bapak Ibu para tamu sekalian. Es kandi seret. Pssst.
Kang. Alhamdulillah wilujeng dalu wilujeng pepanggihan wonten ing Teguhan Sidakerta. Alhamdulillah. Sumben sinareng para kadang distra ngaturaken salam pakurmat riyin kanca Bapak Ibu para tamu sekalian monggo. Nggih, sederipun ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketinggalin pun fokus kali sing dianu mas. Ini seorang apa-apa, ini setelah ya kuwi. Pokoknya tirta pangunda yang rasa. Mugia swasana dadi bahagia. Mugia yang sawat tas makin dari tetembangan. Tapi sumbang dono sepaten, ngoten. Dipun sumbang gak akan makan. Saking Mbah Kong kalau mau wonten lali janjine. Karo bawa nih mas, dikok bawa barang, wes pelok enam aja di, kepampah lolonan, pagi dumawah wonten ing lali janjine, ura-ura muga mugo terang, begini. Wah pun pelebus ya mas. Duh wong, muga-muga berkah barokah. Amin. Duh wong ayu. Pucaneng ati rada cinaket kene ayo ingkang wonten ke sebelah wetan menika kersane pun ketingal kula ngetutne jenengan iki ya nggih mak kaya ngene wong kang nandang asmara do dewa jawa tokong welang so Maming besok kapan ketekan cecer lan mong ayo umpama nira nakudo tanpa prau sasadarat den bebetri nyidam syariat moro alhamdulillah lulus Raharjo dumawah tetembangan mereka wonten lali janjine panyuran saking Mbah Kung kala wau gatine sedya Bapak Ibu para tamu sekalian wilujeng dalu wilujeng lelegan pinarak kandhi sekeca sinambi nglaras tetembangan wonten lali janjine para kadang distra semoga nuwun kawula nuwun tak derekna wong ayu ngaturaken wonten lali janjine halo, halo. Thank you.
alhamdulillah aku melu ndredeg kok. Pokoke salah saidik no sate di suara kok. Ya dituk didandani sik aku mergo yo mutah mati kuwi mau. Enci, malah apik Mas mergo sone ke to. Heeh, menika sampun kepareng. Derekno yo, bacut ke. Ajan-ajan kowe sedya kantor akan tetap pengen kalau wawu wonten lali janjine kantor pemundin kawula panyumunan saking Mbah Gung kalau wawu redine setunggal bagus setunggal sawun dipun pinangkani redine sawanti nimbalan namung gugati peparing idi pengen setukunjuk pinangkani sekalian gantining sedya kantor akan jumeneng tetap pengen sinar para kadang desdra bagaimana memuramu baje tertentu kadang kalau wonten taufik video syuting. Ugi ing sawetawis kepareng ngaturaken syukur tetep pengin mungkin dantesna jambi saya ndenenge mboten damel kuciwa ing manah kanthi sawan kawula sak para kanca wonten para kadang distra. Ugi ngaturaken gunging panuwun saking panjenenganipun Bapak Sukati Ibu Munjarina namung saged ngaturaken wilujeng rawuh sagung para tamu sekecek anggenipun lenggahan sinambing laras rindine tetembangan para kadang campur sari distra. Ingkang micil saking Teguhan Sidokerto pun pangarsa Raka Mas Bimba rindine kaning sedya wilujeng dalu Dik Bim laguku sing biasane saka mantos lamis aturaken gunging sedya kepareng kunjung Bapak Ibu para tamu sekalian ugi kadang-kadang kawula wis kang
Irlambang dan juga teman-teman semuanya Wilujeng Dalu yang sebelah wonten mereka. Ugi Bapak Ibu yang atas lelenggan wonten sebelah mereka pangapunten. Ini kok kita wontenan katus mekaten. Mugi untuk tesno remen unjuk manah panjenengan sami kanthi sowan kula sak pura kadang. Juragan ini kakek merah. Kati ini setia. Pengge, kita berikan wonten lamis sopa wong sing noraku jiwa. Mugiyo mboten dadosna kuciwa ing manah kanthi sowan sak kala para kadang campur sari distra. Yo. Ugi kasengguyung baje topik video syuting ngaturaken gunging panuwun. Lepapah lelenan monggo. Jebukane kok siji. Dipotenggo ugi tasih menengko kala wau wonten panyuwunan. Assalamualaikum saking dulur minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Lagune Dinda jangan marah-marah, salam kompak untuk semuanya. Pun tenggorin saking mah gosong, katanya yang setia. Kebareng sawun tawis, katanya yang setia, setunggal atau tembangan, nika kuncuk Bapak Ibu para tamu sekalian. Bagi ngaturakan wilujeng rawuh, wilujeng lelegahan, sekejak nakan di sekecone ing manah sinambing laras tetembangan ugi peparing ide pangestu kunjuk pinang kita sekalian Mbak Irma dan juga Mas Sigit mempelai berdua. Semoga harapan ke depan menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Yo. Ya wiji kantor Bapak Ibu ibu-ibu yang lelengga wonten mriku pangapunten. Kawontenan boten saged mriku sekecer lelenggahan sawetawis. Aduh dek mugi boten sakananipun panggung pangapunten wilujeng dalu. Sapa wong sing nuraku jiwa setyo bumi langit nyekseni manis ngendikanmu nanging muka lamesa timu norangiro thank you.
Ini setia setunggal tetap bengkel yang biji untuk pinangan sekalian Dimas Ayu, Siti Endang, Marwati, Remawati sekalian Roko Mas Bagus Sigit, Wahyu Febrianto mugi-mugi ikan sembahyat itu terhara janggini pun anggap biru samudra berbayan dan dosa keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah tuen babarokah Allahumma amin kami ini setia duk desi tak derek ni, rintine kalau mau wonten panyuwunan ingkang lumebet kanthi irama tetembangan campur sari kagarap seger. Wonten panyuwunan saking kadang kawula wonten kantresnan sejati. Gatine sedaya kunjuk Bapak Ibu para tamu sekalian. Ugi ing sawetawis menika wekdal ing sak mangke kepareng derek ngaturaken sugata tetembangan mangke kasumanggaaken kemarin mereka ing sawetawis wekdal mangke tasih diwangu ngaturaken sugata tetembangan sinar para kadang distra. Yo Desi Susan tak derekne wong ayu kene derek tetembangan sinar para kadang distra menem Bromo Baje ugi wonten Taufik video syuting. Halo. Request saiki online. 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 Saged ya, Mas? Nggih, mriku kagem kadang kawula mboten kepareng kasebet namanipun asmanipun. Nggih. Nyuwun tetembangan kantos lan sejati. Katun hamang kugati menika Bapa Sukati sekalian ibu mugi-mugi anggenipun gadahi hajat. Hami boy kang putra putri kinasih kasembadan peparing berkah barokah. Allahumma amin. Amin. Wonten katresnan sejati. Ugi katur pinanganten sekalian Mbak Irma dan juga Mas Sigit menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Yo. Wonten setunggal tetembangan katresnan sejati. Halo Bebet. Dan juga kalingan kontrak kantri yang mak dewe bareng saiki wis alhamdulillah bahagia mulya bejo dunya bejo akhirat yo sinareng distra kantor staf sejati kantor ibu ikilah waktu mriko pangapunten wilujeng dalu wilujeng lelenggahan. Kau tak kasih.
di video syuting matur sembah nuwun. Segeto nanggere pun kunjuk tirto pangundhak ing rasa ini besi Destra Indonesia.
dene sedaya katuraken gunging panuwun. Ya Desi ana kembali ke habitat aku tak ning ngisor bae. Sukuta tetembangan mbok bilih mangke wonten panyuwunan tetembangan. Kilir gumanti mangke dipun ladosi sinareng para kadang campur sari distra. Mriki nyuwun menika dipun timbalan Hambang Gugati panjenenganipun Hambang Gugati rendene pinangane sekalian Nimas Herma kalian Mas Sigit. Mugi kasebatan anggenipun anggep yur samudra berbayan dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Ugi tuwen babarokah Allahumma amin. Gantine sedya nduk nila sliramu ning kono ngaturaken sugata tetembangan nyawiji ugi para kadang manem brama baje. Lah ya ngoten nggih Kong. Aku ning kene wis oleh okah. Tah menika saking Pak Egun minta lagu Gondal Gandul. Iya ini sedya ngaturaken gunging panuwun. Ugi saking Pak Yono Guan RT kalih minta lagu Ninggal Katresnan ing sawetawis samangke kepareng mangke dipun aturaken sinareng para kadang distra. Aku tak rono wae aku ngalahi dadi wong ana aku ngalah. Iya no. Iki ya pokoke para kadang Taufik Setujio ya wis ben digoleki lakune. Nyawiji para kadang Taufik Setujio regane miring gambare cling ya ngono ku nek streaming ngomong-ngomong Pak Gatot aku ben tiba bakso. Duh. Apa bubur ayam? Kok iso lho, Mas? Lho kuwi juragane kok. Oh, ngono to. Saking Pak Yono. Pripun? Podang kuning. Pedang kuning napa podang? Podang kuning, Pak Jin. Lah jaluke pedang kuning lho. Kudu pedang. Ku agen aku. Oh, nggih. Nah, nggih ngoten. Saking Pak Des sinten? Pak Ratno. Pak Ratno. Nyawiji wonten podang kuning. Wis aku ki seneng ngene iki, seneng antiku. Wis ngono kuwi aku ya bahagia kok, Mas. Karipto saking Bomo Ratno, mereka wonten podang kuning, ugi saking Pak Yono RT mereka wonten Ninggal Katresnan. Ugi wonten Gundal Gandul saking Pak Gun. Pak E Pak Gun. Gundal Gandul kawestara mangke gatine sedya ngaturaken setunggal bogos tunggal nyawiji ngoten. Podang kuning ana sesarengan kali desa musik tebareng beksan monggo bapak ibu bagung ugi bapak-bapak monggo kasuwun derek beksan sinareng para kadang distra aus. Terima kasih.
Dia kang pesan moga semoga kan Bapak Ibu para tamu sekalian ya. Pak Ge, Mbak Ge. Sayang mama. Oh iya ngono. Wis pokoke iki perkara ning cagak iki iso ning ngetan cagak karo kulo cagak. Ya dadak nek ngonoan barang mere kudu nyekeli ya. Heeh. Yang wiji panyuwunan teko sangeking Pak Nongkol wau wonten podi angguning kabiyarsa ugi wonten saking Pak Yono Guan RT kalih menika wonten ninggal katresnan. Ugi saking Pak Egun minta lagu gondal gandul. Gadiri setya. Saking Bapak Suwono minta lagu Bojoloro. Nggih. Ugi sakit rindu saking Pak Sumarno Pandak manggih mongkon aturaken gunging panuwun. Sakit rindu. Ugi Pak Sugeng nyuwun tetembangan Bojoloro. Bojoloro nggih, kula ngaturi. Ugi manggih kawestara tetembangan saking kanca-kanca Mak Gosok dipun tenggoriyen mengko paripura tetembangan tasewang nika lelanggaman campur sari. Saking Mbah Sambong Kebaran lagunipun sosideman. Antri Sugoto Nyawiji tetembangan Nyawiji para kadang distra. Nah, kang pun diriyen monggo. Diolah alik setunggal tetembangan kanthi tetembangan irama seger selingan. Saking Pak Sugeng wonten Bojoloro dipun aturaken selingan ugi paripurna mangke saking Mbah Yono Duan Pak RT mingko wonten wonten ninggal katresnan iki sekilir gumanti awit nggih mingko sumanten nggih ya nggawa pengaruh nek nadane dhuwur anu nggih sewu Mas langgi. Wonten Bojoloro kala wau saking Pak Sugeng pun aturaken gilir gumanti paripurna mangke saking Bapak Yono RT Guan ngaturaken gunging sedya. Yak lumampah sepining swasana sinareng para kadang distrang bersama Cak Narto. Yuk ada Bojoloro saking Narto. Pak Sugeng. Ayo nutuk Mamas.
Bojo loro menika panyuwunan saking Pak Sugeng ugi Pak Suwana. Nggih. Tetep bangetipun sambut dipun aturaken. Iwiji nika ngaturaken monggo Dik Nila duduk kembali. Mbak Tika, tasih wonten sesideman saking Mbah Sambung. Pripun, Dik? Sahara. Ya, Sahara panekno bimbing kuwi, dipun tenggo riyin amit menika lumebet kenton, menika gatine setya setunggal bawa setunggal ingkang lumebet. Mbak Yutika, gatine setya menika nawala kala wau wonten Sahara saking Pak ingkang lenggah wonten ing mriku aturaken gunging panuwun. Saking Mbah Sambung kebaran sesideman menika sugata nyawiji tetembangan katur para pinilenggah sedaya mugiya ndadosna jambi sayah tetembangan saking kawula ngaturaken gunging panuwun. Tasih kalau wau ingkang lumebet saking Pak Yono guwan Bapak RT menika ninggal katresnan dipun terantos riyin. Gondal gandul saking Pak Igun mangke kasembadan dipun tenggo. Sakit rindu ingkang mangke Bapak Sumarno Pandak ingkang derek tetembangan mangke. Ugi saking kadang kawula pun mirangkani Mbak Yutika monggo. Gantine sedya menika wonten sesideman. Mbok bilih para bapak-bapak monggo Mbah Kung derek beksan kasumanggaaken tumata wonten ing sasana sak ngandhapipun Terop Agung monggo daya-daya kasun wigatining derek beksan monggo kasumanggaaken. Wonten sesi deman sinareng Mbak Tika kae. Beneke ning kono adahe benek ning kono. Nggih. Yes, Pak. Pun. Nggih ta. Pun pirakani wonten sesideman. Ana. Tambar kananggep lajeng arep dasa. Ana padha kadang destra. Ana lagu sesideman. Saking Mbah Sambung kebaran. Tumata sambur lajengaken. Derek beksan monggo kasumanggaaken. Ana. Mama kan terus
sampun jengkep. Thank you.
adalah lampahe tetep bengen panyuwunan dumawahno tetep bengen orek-orek ingkang dene pesan monggo kasemanggahaken Pakde ing atase wonten lelenggahan mriku monggo nyawiji majeng mriki dene tetep bengen damel regenging sumasana dumawahno kadang-kadang gestra wonten orek-orek para kajeng yo babut ke bablas ke sinarang distra wonten orek orek tonggo kabeksan iki delok lampahe iki wangi yo Pak Di pangapunten menika yatrane sinten ingkang dawah. Lah maneman menika pangapunten. Niku wis maneman sak nyangan kuwi kok ya aja sembrono. Lah menika yatrane sapa ingkang dawah? Sinten ingkang dawah? Gatine sedya paripurna kala mau panyuwun saking makna wonten orek-orek gatine sedya. Dene panyuwunan kalajengaken saking Pak Yono Guan RT kalih Pak RT Pak Guan RT kalih menika tetembanganipun ninggal katresnan. Ugi ingkang wonten lumebet menika assalamualaikum saking para kadang baca audio wonten tetembangan nemen mangke pun pinangkani setunggal toko setunggal yawiji. Hanya lirani saking Pak Yono Guan RT kalih tetembangan wonten ninggal katresnan. Gadining sedya kunjung Bapak Ibu para tamu sekalian. Pripun Mbah Gong? Nggih, menika ingkang cacah pinten nggih? Yatrane sinten ingkang dumawah kala wau? Iku apa kae urung sik. Wis. Sing iki sik, sing iki sik. Lah ya ngono. Siap, heeh. Gadining sedya tetep kaya nyawiji kalajengaken. Iki apa kok ya sedulur-dulur iki kok ora ndang cengkeh. Leman aku seneng kene oleh rong wover. Gatine sedya kalajengaken saking Pak Yono Guan wonten lagune ninggal katresnan. Ya, Desi paripurna kala wau saking Pak No niki saking Pak Yono Guan RT kalih wonten ninggal katresnan. Setunggal namula mbok bilih menika ingkang gicalan menika yatra kala wau pangapunten. Oh sampun. Nggih alhamdulillah ngoten. Pokoke damel regeng. Wonten ninggal katresnan sinareng para kadang distra. Monggo gatine sedya para kadang baje ugi wonten Taufik video syuting. Nggih.
Piye, Mas? Aku sing kompril. Eh, Mbah Kaji ngantenan, gelasnya gentenan. Oke. Ya. Tetep bola. Oke, bola. Ninggal ka terus nen, katur.
Kanjeng Distra. Diputerke ingkang badhe beksan kamprate Astrea Honda. Lumampah serampat. Wis makake para kajeng Kanjeng Distra iki nek wis bebek sajene ya wis ngene iki kok randang jog mau bendang iso joget. Napa Mas? No. No, kena engko anu no. Ya. Dipun ugrekaken serampat, ingkang badhe beksan monggo Pak De. Eden. Pak De serampatke sinareng para kadang distra. Daya-daya lumaksana magita kita. Eh, Truk Semar Gareng, yuk. Ngayahi juji bahan wonten serampat kapiyarsa sinareng para kadang distra. Dulur ku neng ngono. Yo, kapiyarsa. Ais. Ae. Gilir gumanti tetembangan panyuwunan kala jengaken mungkin ngaturaken Pak D matur sembah nuwun. Sawetawis tetembangan mendika sinareng para kadang distra nyawiji katur bapak para tamu sekalian. Pinggatine sedya ngalajengaken awit panyuwunan tasih lumebet kathah. Mendika saking Pak Egun minta lagu Gondal Gandul. Pinggatine sedya mbok bilih menika wekdalipun sampun kepareng ingkang derek tetembangan. Menika sampun kepareng napa dereng Bapak Ibu? Sampun nggih. Nah, menika sampun setengah 11 langkung tetembangan Sugoto menika bebile ingkang badhe nderek tetembangan Pisumbang Dono Sepanten nggih kalajengaken cinaket sinareng para kadang distra. Ngaturaken menika saking Pak Egun tetembanganipun Gondal Gandul. Mbok pilih Pak Egun lenggahe wonten pundi? Pak Egun? Gun, Pak Egun. Oh, Mbah Kung. Menika nyuwun tetembanganipun Gondal Gandul nggih. Menika pun pinangkani sinareng para kadang distra menika saking Pak Egun. Yo, kilir kumanti nduk nila, Mas. Aku ki daya-daya bot kono doh kene, wis bot-bote para kadang dulur. Cih. Engkang wonten ing Teguhan, wis piyantune jan wis jejogetan tetayupan langen sari, pokoke jos. Lah nggih. Aman yo, Mas. Aman. Sik dhewe sitok-sitoke kok wis jeblok. Nggih, menika saking teman rumah nyuwun gending kangen nggih mangke dipun pirangkani awit menika kawestara tasih kathah. Wonten Gondal Gandul nyawiji sinareng para kadang distra.
Jadi saya sak bubuh kok. Gus. Aja di ngampek bar ngene kene iki diglian. Yo, bacotke ya. Nggih, Mas. Anak-anak. Gondel-gondel anakku pe. Ya teh. Iku moto antik.
sansaya dalu areres para tamu kakung sumewana putri Sri Danoning Pasewangan. Aku Bambang Cangkil. Mbok siwet jari. Petruk Bagong. Lah yang suwanmu. Endene awake dhewe suwan ana ing Teguhan Sidakerta. Injih, Mas. Nyawiji. Siap mojo binangkannya sekalian Kang Tomo adalah panjenengan ibu ini Mas Herma kalian nama Mas Bagus sikit dek ya apa mo Pak Dear nyanyi Bambang Cakil banggih jogetan ngoten Bambang Cakil jaluk Bambang Cakilan Mas dulu Petruk Bagong Semar Dagareng anak-anakku morong adang kuroko Sri Danuning Pasewaan ya sepote reo Bambang Cakil de apa pokoknya es mlebu kene iki ditokne kok ya pada pas es tobutoe manut to Bambang Cakil Nima Sri Wejari kaganten para kadang campur sari distra ayo Bambang Cakil ayo Cakil sampak nyuwun tetembane pun sampak lihat mojo beda ganden kang kakung putri dek apa mah ning Mas Irma kalian mau ke Mas Bagus sikit mugio kan sembahatan tentu serah harjo yang gini pun omah-omah ya dek ya sorak apa-apa bagak ya wak idewe gini gini pepak unjuk Abang gugati, siapa ama? Sampak ke, sampak. Bambang Cakil itu Bambang Cakacil. Bambang Cakil kok Bambang, kok Bambang Kacil? Kok aneh-aneh. Ya Pak Dio. Oke, Bambangnya orang enak ganti reok Mas. Bambang turu. Ipan. Ya. Serampat. Serampat mawon dhek nggih. Ben gayeng sampat ke yo. Para kadang campur sari distra. Yo sampat ke dhek. Aturaken wilujeng rawuh Bapak Gusti. Pangapunten. Kawestara nggih kalian Ibu, ngaturaken wilujeng rawuh. Yo nggih, jaya-jaya serampat para kadang campur sari distra. Thank you.
walang kekek udah walang genggek. Lho walang kekek bisa walang genggek. Lho war layu neng dine. Ora ket manga anu lho Mas. Pak Sumedi. Yo. Jaya-jaya nih. Ditenani ya paling nah yo nduk Nila ayo kita kembali ke singgasana joyo-joyo ketoke anu mbae saya saya bengi saya gragas lumaksana magita kinto srinanun ing pasewangen wis bingung kok buta cakilan bareng iki metu yo sono aja gandane kang sekar arum ya wis paripurna ngasigek tetep pengen mereka pangapunten kunjuk bebundan kawula bapak ibu menika sampun wekdalipun nginggah ning kang derek tetembakan iki sumbang dono sepanten wancinipun gara-gara sik to de sampean ngempos sik engko tak reokne engko kaki di atas tangan di bawah lah kelak ngengkel neh ngene bae kengen mbok leren ngombe-ngombe dhisik nah kawas loro bapak ibu kunjuk pepundian kawula nika pandemen campur sari wonten ing lingkungan Teguhan paripurna wonten namula kunjuk pepundian kawula panjenenganipun bapak Gusti Dewan kaline sedya monggo nderek tetep ayen daya-daya cengkar saking sasana palenggahan tumuju ing sasana rinengga budaya ing pepanggungan monggo kasumanggaaken cinaket tetep banget kanthi pangiring-iring wongkon srempek Mataraman katur sinareng para kadang distra gatine sedya kunjuk pepundhian kawula Bapak Gusti rika Bapak Bapak Gusti nika sowan menika pepanggihan wonten ing Teguhan pangapunten nika tasih wawan ngandikan nika kasuwun nderek tetembangan sinareng para kadang distra mboten ngirangi subasita kawula dumateng panah panjenengan monggo ngaturaken sugata tetembangan nyawiji nika kasmanggaaken nggih nyuwun Mas kersun nyuwun pangapunten Bapak Ibu undang sedaya kawula dipun timbali kakang MC kan ngatek jejer wonten mriki nggih Mas nyile siji nggih monggo kasumanggaaken ingkang pundi sing iki anget ingkang saya kerak men
Sing isih anget yo. Mbak Nila monggo derekne Bapak Gusti monggo. Kuwi tes men ngono kan. Niko janane pun klebon kala jengking niku pun. Ngentupi jenengan niku. Klebon kala jengking. Tak derekno wong ayu monggo. Orang-orang sisan ora. Ci, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Ci. Pamer bojo e, Mas. Oh, nggih. Pamer bojo. Pamer bojo. Ya. Sinareng. Pinaman. Paraon. Lha niku namung tetembangan. Niko sareng para kadang distra manem Brama Baje ugi Taufik video syuting. Wonten. Niki mboten sekalian. Mboten. Mboten sekalian. Mboten. Lah, mbok sing wae sing urip ngono lho, Mas. Nikmati di sekali. Lah, oke. Distraksi. Dulur-dulur pasuke joget monggo ya. Monggo. Wayo. Sisi dia nengok.
medun medion niki nggih, Pak. Terus? Pun menak mboten sah medun, ngoten. Mengkruk terus. Nggih, mengkruk terus niki tanduk malih ngoten nek setunggal kok ketoke wagu nggih to. Ya, ya ten sanget ngene. Nggih kalih. Oh, ket mangun pun kobong Mas. Memak becak medun bedion. Iya, Mas. Wis kerasa penak ya wis kudu mah medun. Lah iso aja medun-medun. Tinggal setinggal kelakon malih monggo kasepakai ke Jogja istimewa ya. Oke. Mas Bim. Jogja. Mames Narto. Halo Mames. Oke, pare poro saking Bapak Gusti mangke persiapan dene gadine sedya kunjuk Bapak Sumarno saking Pandak nika mangke kasuwun derek tetep pengen wonten sakit rindu gadine sedya. Iki sabar sak wetara nggih Mas. Nduk, nduk. Iki kampung endi? Iki kampung endi iki? Dalem. Kampung endi iki? Niki, iki ndi to Mas? Aku mang butuh enek Sherlock tak tokne ngono lho. Niki wonten Teguhan. Oh, Teguhan Pak. Sidokerto. Nggih, niki Teguhan. Duan ya. Nggih, leres. Teguhan. Kula butuhe di Sherlock nggih manut Sherlock niku wong mboten ngertos sing gadah dalan. Lah ora diparani gereng mburi kono nggih. Untunge nggih ngoten lho Pak. Jogja istimewa kapiarsa kunjuk kadang-kadang Bapak Ibu para pinengas sedaya pasukan jogetnya mana dulur. Yo. Iya. Ada Jogja istimewa untuk panjenengan semuanya bersama Desa Indonesia. Yo. See you.
Njen iki sampun nggih, Mas. Piye, Mas? Kok ketoke gak cocok karo lambemu, Mas, miki, Mas. Uripno, Mas. Tak uripne kok piye? Tak demeke dhisik. Kapan kok demeke iki ndang urip? Lah iya, nek tanah kudune tak demok dhisik. Nggih ngene, Nduk Nila. Nggih dalem, Mas. Sansaya dalu araras wekdalipun taksih kathah. Wonten Bapak Sumarno monggo. Pundi lenggahipun Bapak Sumarno saking Pandak? Pundi? Oh, nggih. Pundi lenggahipun, Pak Dik? Nah, menika piyanture pangapunten. Menika setunggal tetembangan wonten sakit rindu. Daya-daya kasuwun berkahipun tetembangan cinaket sinareng para kadang distra. Hanya ringi lumampah sepote kairing tetembangan sampat, Dik. Lumaksana magidoh kita serampat. Kagem pembudian kula Bapak Sumarno saking Pandak, monggo tetembangan sinaket sinareng para kadang distra musik, monggo katur. Iji, monggo Bapak. Monggo katur panjenenganipun Bapak Sumarno saking Pandak. Minggat ini sedia kasepun jika sakit sasono palegahan aus. Saking Pandak kalau mau wonten namolo sakit rindu ngoten niku nderek ni monggo kasumanggaaken giliranipun niku Mbak Yutika ngoten Mbak Yutika niku wonten setunggalipun tetembangan panyuran saking Bapak Suwarno Pandak niku wonten sakit rindu wis pokoke Mbah sinten kalau mau Mbah Kuat monggo Mbah sinten ya wiji wonten sakit rindu monggo wonten sinar para kadang distra ugi baje audio dan juga tentunya Taufik Video Shooting Indonesia.
Kalau Pak Bapak Sumarno saking pandak panean, gatine sedaya ngaturaken gunging panuwun. Upama tetep bagian, saking pemuda serut nyumbun lagu ikan dalam kolam. Sekota tetep bagian yang wiji, redene kabiarso mereka saking pemuda serut nyumbun lagu mereka ikan dalam kolam. Ugi nyumbun kawi gatos adipun, Bapak Ibu bertahun sekalian. Untuk permintaan lagu, sementara kami tutup riyin. Awit, menika panyuwunan tasih kathah ingkang lumebet dereng dipun pinangkani setunggal baka setunggal. Berginipun damel gayung swasana kawedangan dalu menika. Ugi tasih wonten kala mau sahara dipun tenggoriin Pakde nggih. Menika kawawi matur mangke pun pinangkani setunggal baka setunggal nyawiji. Saking pemuda serut menika Mbak Tika, menika pun pinangkani wonten ikan dalam akuarium. Karek nyekel ya. Kanca-kanca dulur serut ugi paripurna mangke wonten pemuda bener wonten cerita mustahil pun pinangkani setunggal baka setunggal nyawiji. Damel regeng swasana kamedhangan dalu menika gilir gumanti tetembangan urut kandi panyuwunan ingkang lumebet wonten para kadang campur sari distrangatan. Ugi mangke mbok bilih urut tetembangan wonten ingkang tetembangan campur sari kita aturaken nika nggih wonten campur sari. Monggo wonten ikan dalam kolam panjunan saking pemuda dulur-dulur serut ikan dalam akuarium. Ya salam. Man, aku si Man. Aku ngerti kok bolu. Wis, wis belereng, Mas. Ya salam. Ikat dalam kolam. Yeah.
Mbak Tiga, kita sudah haturkan tumpang-tumpang bersama teman-teman Desra, tentunya Mbak CEO di terima kasih. Dan juga ada topik video syuting, dulur-dulur semua bersama teman-teman Desra. Dengan panyuwunan tasih wonten kala jengaken Bobo Sukiran lagu dipun tetembangan wonten Lilo. Wigatine sedya mari purna mangke wonten cerita mustahil ugi wonten saking pemuda serut kala wau tasih wonten sandes. Kunjuk pepundian kawula kon nemen diputer pokoke tetep diputer bersama Desra untuk Anda. Ya, Katini sedia kunjuk pepundian kawula Bapak Sukiran monggo. Wonten satu tembang dengko kunjuk panjenengan Bapak Ibu para pendengar saya. Ugi kunjuk pinangan sekalian di Mas Ayu Herma dan juga Mas Sigit. Berikan satu kehormatan untuk panjenengan tersendiri menjadikan satu keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Kunjuk pepundian kawula Bapak Sukiran suka tetap tembangan wonten Lilo menika pun pinangan sinareng para kadang Desra. Ngoten nggih Pak De. Lah iya, jelalah. Ya kendala juga gak apa-apa. Nggih, menika wonten Lilo setunggal tetembangan sinareng para kadang Distra. Mugi tembang menika kagem Bapak Ibu para pilenggas sedaya dadosno jambi saya mboten dadosno kuciwa ing manah ngaten. Cek. Spesial untuk Mas Rusdi. Ya. Spesial kagem Pak Rusdi. Lagunya Lilo. Lagune Lilo. Jadi saya rela untuk Mas Rusdi. Nggih, kagem dulur-dulur sedaya. Engga wonten Lilo kagem sinareng Pak De Sukiran monggo katon. Niki jase abang tapi abang-abang lambe. Bersama Desra. Dulur Lilo. Lilo, info-info. Engkang wonten mriku ngapunten dulur Bilucin Dalu selamat malam semuanya. Juragane Leon. Terima kasih. Jangan lupa bantu tap-tap layarnya bersama dengan Susan, Lila, Lila. Terima kasih. Jangan lupa kasih koin-koinnya. Terima kasih. Hopo pancen ras nasinya. Pajang ji. Terus matukan tulus suci.
sama distrik Indonesia dan juga Panji Audio. Terima kasih di topik video shooting. Apa pancen wis nasibku setunggal tata bagian menikah wonten liyo lilo kok liyo aku spiro-piro man marai Mas Bekti wayahe gantine sedya kanthi urut tata bagian ingkang lumebet menika saking juragane bakso menika wonten tetembangan Sriuning kagarap Sragenan menika saking bos bakso ngaturaken gunging panuwun. Oke, wonten nyuwun gendeng menika gelang kalung saking Mas Adip. Terima kasih kasuwun tetembangan kagarapno menika Sragenan. Migatining sedya tetembangan nyawiji saking panjenenganipun juragane bakso Pak Kaji. Wonten Srihuning kagarap pandi tetembangan mangke Sragenan ngaturaken gunging panuwun. Gilir gumanti kagum para kadang kaneman ugi para bini sepuh dene panyuwunan tasih kanah sanget panyuwunan kawula stop sawetawis paripurna sinareng para kadang distra nyawiji sawantene mbelan hamang gugati panjenenganipun Bapak Sukadi Ibu Munjariah mugia sedaya peparing kanthi idi pangestu Bapak Ibu para pelingga sedaya para rawuh sedaya kasembadan dilut raharja wiwit purwa madya wasana tansah manggihya kawilujengan. Allahumma amin. Pokoke damel kompak damel regeng swasana ngoten nggih Mbah Kong. Wonten Srihuning kagarap irama Sragenan ugi mangke wonten gelang kalung pun pinangkani sinareng para kadang distra Desi. Wonten irama Sragenan Srihuning saking juragane bakso Jawa Timur co. Pak Kaji bakso juragan bakso wonten kala wau Srihuning kagarap Sragenan. Kabe gayeng. Ngoten nggih Pakde nggih. Lah, pokoke iya. Bersama Destra untuk Anda semuanya dan juga Pakde. Yo, Srihuning. Yo. Hey.
ingkang beksan kasuwun tetembangan monggo pitalak sinagat sinareng mawon kathah. Yeah.
Niko saking juragane bakso Ki Mas Adip kula pau wonten ing Gilang Kalung Indonesia. Dipun aturaken. Terima kasih Mbak Yudesi saking iki langsung dangdut lho. Bariki dangdut Mas langsung ini. Pokoke ingkang lumebet langsung diaturkan. Dulur-dulur cocok nggih. Heeh, pokoke dulur-dulur Teguhan Sidokerto Sidorejo Pageten Jawa Timur Indonesia kompak selalu. Saking pemuda bener cerita mustahil ugi mangke wonten sanes ugi wonten nemen ugi saking tuan rumah mereka kangen dipun aturaken ingkang lumebet wonten mriki kawula waos sebat setunggal bagus setunggal sing penting permintaane panjenengan dipun turuti sinareng para kadang Destra cocok pura lah ya ngono ya. Saking pemuda bener mereka wonten cerita mustahil desi semangkoke dulur-dulur panyengkuyung para kadang seniman seniwati pandemen campur sari mereka pun pinangkani setunggal bawah setunggal nyawiji langsung mawon gitu. Langsung cerita mustahil, mustahil. Okay, bersama dulur-dulur Teguhan Sidokerto Magetan Jawa Timur Indonesia ada Distra untuk anda semuanya. Yang di ujung sana dulur-dulurku kabeh bersama baca dan juga topik video shooting. Joget yo rambasake
Terima kasih, dulur-dulur, dan juga jangan lupa dibantu tatap layarnya. Oke, kalau mau wonten cerita mustahil sampun diberantarakan sinaran para kadang distra, konco-konco kabeh dulur-dulur semuanya, wonten ing lingkungan Teguhan Sidokerto Sidorejo Magetan Jawa Timur Indonesia. Memberikan satu kehormatan untuk mempelai berdua, Dimas Ayu Hirba dan juga Rokemas Bagus Sigit. Tentunya memberikan satu kehormatan, menjadikan suatu kehormatan jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Dan juga mereka namula ingkang lebet wonten dari pemuda Serut tetembanganipun wonten sanes dipun aturaken sedherek para kadang distra, ada satu tembang sanes untuk panjenengan bersama BC Audio dan juga Taufik Media Multimedia Full HD. Bisa panjenengan pirsani wonten setunggal YouTube mriku kanthi alamat Taufik Video Shooting live streaming pada kesempatan malam hari ini. Dari dulur-dulur pemuda Serut ada satu tembang untuk panjenengan semuanya bersama teman-teman distra. Dila, Dila, kali ini kita aturkan satu tembang ada sanes untuk panjenengan semuanya. Konco-konco dulur-dulur semuanya, Teguhan Sidokerto Jawa Timur Indonesia. Co, ada distra untuk anda semuanya. Dari dulur-dulur rombongan jadi jangan terima kasih dulur, jangan lupa dibangun tetep layarnya.
bersama Distra untuk kalian semuanya dan juga teman-teman Bajaj Audio. Dipikirno, terima kasih ngopi masih. Mereka dari Karepto ngopi masih. Mereka mbok bilih dipun ganti kalih welas ya dulur. Lagune sih aku sih urung sinau. Diganti tetembangane pun ada kalih welas bersama teman-teman Destra. Si penting jenengan bahagia dulur. Oke, terima kasih. Konca-konca Sinemon RT 03 yo dipikirno. Ya. Sambil kita tembangkan Tirta Pangundhak ing Rasa dan juga tembang-tembang terima kasih dari dulur-dulur semuanya bersama followers-followersnya tercinta, konco-konco sedulur Teguhan Sidokerto Jawa Timur Indonesia, hadirnya Destra untuk panjenengan, kita aturkan ada kalih welas untuk panjenengan semuanya. Kerja bareng Dila ada ya. Bace Audio dan juga topik Multimedia Vision. Bersama Distra dulur-dulurku kabeh Teguhan Sidokerto yo. Le Ardi yo obah le Ardi nimung Krisna Ardi joget toyo ganduli toyo toyo nangisi ndak kuat to sandong-sandong aku mesane ati mu sementara leren apa metumbah tak gawe gawe dewe rai sangkuman nan batui
panjenengan. Semoga sehat selalu, panjang umur, rezeki lancar. Terus sebuahnya dari Cak Mun dari Pakasih kita aturkan. Mereka request urut kita aturkan, nemen ditunggu dulu. Gajahkan Banyuwangi ditunggu dulu. Mereka saking India nyumbang lagu mendempe doan. India ini siapa dulur? India. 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 Ya, lagune mendempe doan. Dari dulur-dulur India nyumbang lagu mentembe Tuhan. Ayo. Apa tak lah kok jawabe ku apik ya, Mas. Wong teguhan kene wae. Dulur-dulur pasukan coket monggo persapa distra. Yo! Oh,
nyambut kawin. Tembang-tembang bersama teman-teman Destra. Tadi ini nasib bonten teman-teman. Mungkin manggil gerajakan Banyuwangi. Kita aturkan dua tembang. Untuk panjenengan semuanya kita aturkan. Sebagai lagu penutup nanti ada Sahara. Permintaan dari Bapak yang di sana. Terima kasih. Nila. Ada satu tembang teman. Untuk panjenengan semuanya. Dari konco-konco baje Widu Soting Kopi Diardi Obah Oleh aku ramah salah yang
Terima kasih tembang-tembang temannya. Dan juga dari dulu-dulu semua masih ada dua lagu kita aturkan untuk panjenengan. Dan ini bonton gerajakan kali lagu tembangan sinar Morakat dan Destra. Gerajakan Banyu Wangi. Dan juga sebagai lagu di penghujung acara ada Sahara untuk panjenengan. Yang berkumpul jatuh semasa direhan sinar Morakat dan Destra. Baca audio topik video shooting. Setia deko ngaturaken kunjuk amanggugati Bapak Sukati Ibu Punjaria ngaturaken gunging panuwun menika sampun hadi bali para kadang destra menika kanthi hamungkas sowan kawula sak para kadang anggenipun anggenipun ngaturaken sugata tetembakan telipur kirang nuju prana dumateng manah panjenengan sami hanamung saged nyuwun cadhong donga ingkang sak kathah-kathahipun ing pasana hamungkas wonten setunggal tetembangan Sahara kunjuk Bapak Ibu para pinilenggas daya tartamtu kanca-kanca sedulur Teguhan Sidokertro Sidorejo Jawa Timur Indonesia. Ada satu tembang penutup untuk panjenengan semuanya, ada Sahara ing wasana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan semuanya Badika, Nila dan juga Desi Susam, salam hormat dari kami teman-teman Destra dan juga Baje Audio Taufik Video Shooting ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahara. Thank you.
kasih dulur-dulur Teguhan Sidokerto Sidorejo, panjang umur semuanya, rezeki lancar Ewang Sono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.